Allah. Ya Allah. Seger-seger koyo ngene. Sing ono corona ae. Tapi ngono jare wong-wong iku corona iku menyakitkan. Oh, tapi untung aku nggo hand sanitizer. Iku iso membersihkan rasa-rasa sakitku dari mantan-mantanku yang dulu, Mamen. Nah, iya yo. Ngeling-eling no rasa sakit iki. Aku iki eling karo Sela. Dubunge tak gak yo. Wis dubunge lah. Ya Allah. Wah, duwe lugur kabeh. Anjing wong sugih. Iya rek, telepon Sela aku. Nomere. Halo. Sela. Ya apa kabar ya, Sel? Alhamdulillah baik. Maaf, ini dengan siapa ya? Ya Allah. Mosok gak ero rek. Arek ganteng sak dunia ngene lho. Hah? Cuk, tergantung di dunia. Siapa, woy? Irbat. Oh, alah. Si Irbat. Yang sok ganteng dulu itu ya? Saiki iso ketemuan. Boleh. Ketemuan di mana ya? Ngene, Sel. Kene iki enake ketemuan nanggon kafe sing biyen lho, kene sing sering ketemu. Nang kono ae ben kene iku iso merasakan masa lalu yang indah, Tapi sekarang aku lagi sibuk nih. ya wis ngono. Iki meneh ketemuan meneh sih. Assalamualaikum. Iya, Mas. Waalaikumsalam. Iya. Jadi ngene lho, Mas. Aku iku duwe gendaan. Wong iku sugih. Iya. Pokoke sugih segala-galanya lah. Iya. Aku opo sih, Mas? Aku iki mek dodolan pentol. Iya. Yo iku yo kadang yo prei, kadang yo naik pendapatane, kadang yo turun. Aku kudu piye? Arek ayu tagak. Jangankan ayu, Mas. Bodine lho ngene. Wah, iki. Iki lho, Mas. Penasaran aku. Niki lho, Mas. Neneng. Masya Allah. Oh. Ngene to. Ojo. Opo? Ojo nolak maksudnya. Jadi ngene lho, ya. Ya apa? Cinta itu butuh pengorbanan. Gimana, Mas? Cinta itu butuh perjuangan dan doa. Seperti lagunya Bang Haji Roma Irama itu. Kayak apa? Perjuangan. Berjuang sekuat tenaga. Kita jangan menyerah sebelum berperang. Lanjut. Masalah diterima nggak diterima, masalah kalah tidak kalah, menang, budal, nggak tahu ngarep. Kok iso loh? Ya saiki budal. Oh, saiki. Langsung berangkat. Gas. Jangan lupa like, comment, and subscribe Selamat TV. Dan jangan lupa juga nyalain lonceng notifikasinya agar kalian gak ketinggalan video-video selanjutnya. Terima kasih.